Nabi kan nate ngendikan, "Cung, لن يدخل أحدكم الجنة بعملكم." Kowe ora bakal mlebu swarga ngandalo amal. So apa coba takok yo. ولا أنت يا رسول الله. Meskipun jenengan pun demikian aturannya. Iya ولا أنا aku pun demikian. Terus Nabi terus dawuh إلا أن يتغمدني الله برحمته. Kecuali saya dilingkupi rahmat Allah. Sak Kanjeng Nabi sing jelas amale apik, maksum sangka dosa wae mlebune swarga mergo rahmate Allah. Kok kowe bercak-bercak koyo puber tau, utang ra nyaur tau, opo ae tau. Duit masjid kadang tinggo. Lah ora tinggo piye, misale rugen diundang pengajian masjid. Urunan narik wong kampung sungkan, ka masjid tak wis kekno bisa roe. 500.000 dijupukno kas masjid. Kok kowe yakin halal lu piye? Wong ngamale niate di masjid, jebule dikene kowe mergo mubal. Balik. Kulo wis sering kan takoki pengurus masjid. Gus, teng masjid wonten kas 5 juta. Nah pengajian tak kekno balik asal ta ora? Tak jawab angsal mari fitnah, tak jawab ra oleh iku malah kok narik tonggo-tonggo. Ngene wae. Kekno wae tapi ora usah yakin halal tak haram. Engko nek ketemu pangeran wis aku jawab apa ngono. Perkarane ngadepi pangeran luwih gampang. Allah piye-piye Rahman Rahim, ngadepi ku luwih gampang. Ngadepi ahli fikih repot. Lho iya kan cara ahli fikih kan amal ning masjid yo unsur riba atau insorofalil masjid. Misalnya amal wong nyumbang ning kas masjid iku unsur ribalil masjid. Dadi nak duit kas masjid dienggo balik ra oleh, wong balik ku gak masjid. Paham ya? Tapi ana ulama sing rada modern, masjid wa masolihihi, termasuk yang terkait kemaslahatan masjid, maka boleh dipakai gaji muadzin, gaji imam, gaji mubal. Tapi iki rada sekuler, ulama sing rada-rada ngene iki rada sekuler. Tapi masalahnya kita ngerti, nak ganggu kas masjid itu terus door to door gerbang parani 10.000, 20.000, kan malah ra karu-karuan. Mulane tak omong, wis ngene ae fatwaku. Lakoni wae, tapi aja bakas halal, bakas haram. Engko nek ketemu pangeran sing tanggung jawab. Lah jenengan kok kedel, aku mbek pangeran piye-piye pangeran luwih apik as timbang kowe, dadi aku luwih. Iku masyhur Sufyan Ats-Tsauri iku sampe kapundhut itu gawe guyonan ngono. Muga-muga sing ngisap aku gak bapakku. Sufyan Ats-Tsauri gurune Imam Syafi'i. Mane ning gone Ihya iku ora madzhabul arba'ah tapi madzhabul khamsah. Ihya itu merilis madzhab setelah madzhab 4 itu al-khamis madzhab Sufyan apa? Ats-Tsauri. Tapi ila annahu indarusa, tapi ini sudah habis karena enggak mudawan, enggak di buku. Karena dia itu, kenapa kamu tidak suka hisab ke bapak kamu? Bapakku aku salah itu jengak. Nah, pangeran itu api ya. Aku mulai cilik sering salah itu tiga iman. Ya bapakku kadang aku salah itu rasa tiga iman. Nah, ternyata Sufyan Ats-Tsauri termasuk orang yang meriwayatkan hadis. Suatu saat ada orang Arabi itu tanya sama Nabi, ya Rasulullah, apakah setiap kita ini dihisab? Iya, kata Nabi, setiap kita dihisab. Terus hal hasaba huwa binafsih am malaikati. Lalu ketika Allah menghisab tuh dia sendiri, Allah sendiri apa nyuruh malaikatnya? Jadi kurang ajar Rasul Arabi tapi ketika saya dihisab, yang hisab Allah sendiri atau menyuruh? Nabi jawab, la binafsi. Allah menghisab dengan diri sendiri. Oh, Arabi guyu-guyu ngakak, wah bagus lah kalau gitu. Guyu ngakak nggak bagus lah kalau gitu. Karena Allah itu karim. Allah itu karim. Karim itu zat yang terhormat, yang bagus. Wong nak mulya iku musuh wong dhaif, iku disepuro. Kan ya ora lucu wong kuat tak musuh wong dhaif ngono ae. Bagus lah itu ketika mana. Tapi apa kata Nabi Musa? Kowe nak upun roh wong sing seneng swarga ya iku. Jadi dene guyu. Baguslah kalau Allah sendiri yang menghisab. Fainal karim idza ra'a zallatan ya'fuan. Karena wong sing lomo, sing apian nak roh kesalahan iku anane kepengin nyepu. Kok Allah iku karim, ciri utama karim nggih gampang. Sempurna. Hisab binafsihi cocok. Nah kula yo ngono, kula kok ketemu wong fikih, perkara dhuwit nggo salam templek mbek mubalek, oh geger sopasul masail. Tapi nak ketemu pangeran kan, aku suka, duit sakmono ben. Jadi ngadepi pangeran luwih gampang, yakin. Ora kok krana kita nyepelekno gak saking husnudzon kita jen apa kan luwih gampang. Ayo aku yakin, wong ning kene tak sepuro aku, sepuro pangeran nak gampang sepuro pangeran. Karena ya memang Allah itu menciptakan kita ini berhubungan dengan Dia itu mudah. Yo gampang betul, memang nyatanya gampang. Wis الدين يسر betul. Mana orang Arabi takok, "Ya Rasulullah, هل يضحك الرب?" Apa Tuhan itu ya pernah tertawa? "نعم," dari Kanjeng Nabi. Terus jawab orang Arabi begitu, "لن نعدم من رب يضحك خيرا." Kita ini pasti tidak kurang kebaikan. Enggak kurang-kurangnya kita mendapat kebaikan selagi Tuhan masih mau senyum. Itu biasa dalam hadis-hadis sahih. Terus sekarang menjadi perbedaan antara kita dan Wahabi dan Salafi, itu ditakwil apa enggak? Napa ditakwil apa enggak? Kalau kita mentakwil, maknanya Allah senyum, Allah tertawa, Allah ridho. Karena kita nggak boleh membayangkan Allah kayak makhluk, semacam-macam. Nah, tapi nak cara tiang-tiang Ibnu Taimiyah dan kelompoknya, nggak usah ditakwil. Insya Allah guyu ben guyu, cuma ya guyune ra koyo kita. Allah di tangan ya ben di tangan, tangannya ra koyo kita. Jadi cara mazhab Salafi ra nggak usah ditakwil, tapi tetap تنزيه عن الشبه, tetap Allah itu مخالفة للحوادث. Karena kalau ditakwil keselen nakwil. Ayo jajal kiai sini ngene sing biasa mulang tafsir Jalalain. Ayo saiki maknani. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه. Ayo saiki maknani to. والأرض te bumi ku قبضته dalam genggaman Tuhan. Ayo genggaman nu nganggo tangan tangan nganggo sikil. Terus والسماوات te pira-pira langit مطويات dilempit بيمينه. Ayo. Apa بيمينه kira mana nih? Tangan-tangan jare Mustafa, oh, Wahabi berarti. Wahabi baru berarti. Ya ora apa-apa. Kira mana nih? Lu banyak di Quran ada lagi, misalnya Nabi Musa didawuhi Pangeran وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. Musa, kowe tak gawe mergo aku seneng kowe. ولتصنع lan supaya digawe sira على عيني ben nyenengno mripatku. Saat aku gawe kowe tak go delok-delok ben aku iku seneng. Kan rawan tasybih, rawan apa? Seakan-akan Allah itu sama dengan makhluk. Mulane kula niku, niki fatwa kula terbuka. Kula niku sering cerita tentang santri-santri kula tentang Sarang. Sebelum ngaji Quran itu anak harus dibekali akidatul awam. Karena lafaz Quran dan hadis itu banyak yang tasybih. Makanya ketika nih Ibnu Umar, cah cilik ora oleh belajar Quran sih. Quran maknane itu, nah Quran maca betul napa-napa. Quran maknane itu. Cara mazhab Ibnu Umar dan para sahabat, cah cilik kok oleh diulang maknane Quran sih. Kon ngaji ahwalal ulama dulu. Karena lewat ngaji ahwalal ulama, lafaz tasybih yang di Quran nggak punya akibat fatal karena sudah ngaji ahwalal ulama. Misalnya begini, kita mulai kecil diajari Allah itu مخالفة للحوادث, bahwa Allah itu beda dengan makhluk. Kemudian setelah kita tua ngaji Quran, ternyata ning Quran ono ayat يد الله فوق أيديهم. Paham ya? Misalnya والسماء بنيناها بأيد. Nah, apa maknane dia والسماء ing langit بنينا bangun ingsun ها ing sama بأيد. Ayo maknane أيد apa? Tangan. Tapi setelah kita ngaji secara benar, ngaji akidatul awam, mbok maknani tangan lah maknane ora ngarah tangan fisik. Karena dalam bahasa seluruh dunia sama seperti itu. Misalnya dulu ketika Pak Karno atau Pak SBY atau Pak Jokowi jadi presiden, kita juga mengistilahkan, wah, kaki tangannya ada di mana-mana. Oh, itu tangan kanan Pak Jokowi. Misalnya Mustafa itu tangan kanan Gus Baha, meskipun gak ngarah loh, ini mau contoh tok. Mosok Mustafa sing jenggoten tanganku kan yo ora. Tapi orang secara lisan mengistilahkan Mustafa itu tangan kanannya Gus Baha. Oh kan tangan kiri nih. Kan yo maksudnya yo ora kok terus tangan kan yo ora. Maknanya orang yang sering disuruh. Paham ya? Kita juga ya sama seperti intelijen disebut mata-mata negara. Masa negara itu punya mata? Lha ngono kok geger. Mulane cara Imam Ghazali, sing mungkiri takwil wong sing ra roh lughat. Dari Imam Ghazali, kudu ngaji meneh. Dari Imam Ghazali, wong sing mungkiri takwil ora tau ngaji. Ngono kok geger. Tapi orang-orang banyak juga yang anti takwil. Perkara ini khawatir ngerekayasa Quran. Oh, karena kok aneh. Semua bahasa itu pasti ada majas, gak mungkin bahasa gak ada majas. Misalnya Ruhin utang duit Mustafa mesti kang nyambut artane. Ora oleh muni utang kan jorok banget muni utang. Nek muni nyambut kan nyambut tok lho jogo, cekal-cekal tok nyambut. Ya ora oleh. Oh. Lah kabeh wong misale kula nyileh Rukin, "Ken, nyileh HP-ne, Ken, tak gone SMS Mustafa." "Nyileh apa jaluk?" Eh, cangkem elek. Misalnya nyileh sepeda motor terus kowe ngene, model sok zuhud. "Ken, nyambut sepeda montore, nyuwun bensine." Mergo nyileh iku tarife ma'a baqail aini, kahanane tetep. Nak kalong jenenge ja. Mosok apa ngene? "Ken, aku nyileh sepeda montore, jaluk." Lah iya, zuhud kok goblok nganti ngono. Kadang-kadang mulane jare Sayyidina Ali ngono. Inna minal waro'i sukhton. Kadang sebab waro iku malah digenteni Pangeran. Jadi kadang-kadang kowe maksa waro iku malah digethingi Pangeran. So ceritane ana sahabat nemu kurma sitok ning ratan. Sitok siji. Gak wani mangan, kuwatire sing duwe gak ikhlas. Mbek Sidina Ali dijupuk, "Pangan. Kena rabu, iki waroi sing nak kowe ra nglakoni malah digethingi." Mergo logikane gampang ya, Fuad. Ini penting ya, tiang-tiang sing biasa waroi. Logikane ngene, misalnya kurma iku ceblok. Wae Ruhin utawa Mustafa. Wae wong paling medhit sak donya. Bayangno wae wong paling medhit sak donya. Wis mesti kurma sitok ceblok ning Wonokromo. Sing duwe iku wong Jakarta. Kan gak mungkin wong Jakarta baleni meneh ning Wonokromo mbok jupuk. Utawa sing duwe wong Giwangan. Bensin baleni kurma, duwe kurma ku wis kasumber. Kita kudu husnudzon, nah pemilik iku wis mu'rid, mu'rid iku wis gak peduli. Itu satu. Nomor dua, jaga adab. Nak wae wong mukmin ben kowe tau mangan rezeki sangka wong mukmin. Kadang wong alim kudu tahu jaluk. Senajan to ojo sering. Guling-gilingan ngilangi sombong. Mulane Nabi yo nate jaluk sahabat. Padahal Nabi ku melarang wong jaluk. Mergo kadang ra jaluk blas ku motive ora waroi tapi sombong. Moh buta wong li. Wong urip kan yo angel tenan, kowe dinafsu. Tapi nak kowe jaluk terus dadine toma. Ora jaluk blas dadine sombong. Akhirnya kira di ta'aluk mbek wong liya. Mergo ora tau jaluk, ora tau utang jasa, akhirnya ngrasa ora di ta'aluk mbek wong. Mulane Nabi yo biasa jaluk sahabat. Tapi yo tetep ngelarang jaluk. Itu duduk perkara nih, nak jaluk iku didik saling tanggung jawab. Nak ora jaluk niate ngilangi toma. Itu semua sahabat ya seperti itu. Semua ulama kita ada rencong jogeman jaluk murahan. Tapi kita juga punya tradisi ulama, "Cung, wae bangun pondok, nak wong tuamu gelem nyumbang ya ben nyumbang." Semuanya jadi tradisi jaluk. Tapi duduk perkaranya beda, beda dan dalam konteks yang beda. Nah, jangan-jangan kira mangan kurma mau krono waroi tapi sombong. "Aku mau mangan wae wong sing kemungkinan gak rido." Lho, ki nyangka wong mukmin ra rido ku cek suudzoni, rumangsamu ing donya sing lomo kowe tok. Iku gak berarti ke darani wong mukmin sak donya medhit kabeh sampai kurmane ceblok dipangan gak? Lha saiki bayangno mukmin medhit itu dosa ta salah? Paham ya? Paham ya maksud? Lha cek elek waroki wae kok suudzon wong sak donya. Jadi wong iku kudu mikir. Nah, kecuali duit sak miliar. Aku kudu diumumno sak RT. Wong Nabi kok ngumumno nak mutamawal, mutamawal sesuatu yang bisa jadi mal itu harus diumumkan. Tapi nak muhaqqarat iku oleh dipangan. Kabeh ulama nih fikih ada nak muhaqqarat yang sepele, yang kira-kira yang punya lupa itu boleh dimakan. Ya misalnya koyo tekek kayak separuh ceblok terus kowe biasa melarat. "Nah, aku biasanya yak mini cek tak rokok, iki tekek kok cek separuh." Iki berarti sing duwe rawan golek. Ora usah ngono. Sak rokok wae. Suaneh-aneh. Mulane masyhur ngendikane Sidina inna minal wara'i sukhton. Ana warai sing malah digethingi Pangeran. Mergo berlebih. Mulane kadang gasab iku ya penting. Perkarane nak kowe yakin ridane kanca. Kadang-kadang pondok sing ra gasab mergo suudzon, yo nak sandale tak go rido, nak gak rido. Lah bayangno kancamu ra rido mau perkara sandal. Nah, engko ya ana hukum adalah kecuali sandal karfil, mbok andalan dakok kotak kok mbok jupuk. Lah iku. Tapi nak sandal jepit ning dalan-dalan kok digo ra rido buang kune. Wong kan mesti diukuran dhewe-dhewe kan ana ma'ruf, ma'ruf sesuatu yang dikenal. Mulane nggone fikih ana bab mu'atha, mu'atha ulima ridho. Jadi nak jual beli, iku misalnya "Ken, HP iki tak tuku 1 juta, oke Gus." Terus jual beli nganggo se. Tapi nak gedang goreng utawa keripik, "Aku marung ning gone Ruhin." Ora oleh muni. Hen, iki gedang piro? Hen, 20.000, Gus, kula tumbas. Nah, bareng ape mangan keripik. Lah, keripik piro, Hen? 1.000, Gus, bayar neh. Terus kok kecangkeman. Lu mestine nak cara fikih yang ngono. Lah, nek marung mangan gedang goreng atas nama apa kowe jajal? Jual beli ora mbok bayar. Nyolong ning ngarepe wonge. Padahal etikane nyolong kan gak ning ngarepe kan. Yo. Ayo mbok lebokno kaidah, mbok jual beli ora ngakak. Nyolong melanggar aturan nyolong, wong di depannya. Ayo apa oke? Jaluk jelas wonge niate adol. Satu-satunya sah dianggap bai' mu'ato. Mu'ato itu ulung-ulungan tanpa sighot. Tapi sudah diketahui bahwa itu jual beli. Malah dari Fathul Mu'in wa qala ba'duhum bi sihhatil mu'ato wa yajri dzalika fi sa'iril uqud. Semua akad juga sah mu'ato. Yo karek ngukur awakmu, misalnya kowe lagi rukun mbek Ruhin, gasap sandale kudu wani, tapi nek lagi nenengan wae ojo. Kan iso diukur. Misalnya aku nganggo sandale Ruhin Mustofa, wis pede ae kan gak ono critane murid digo gurune gak gitu. Wis ngono. Jadi wong kan ya biasa, masyhur itu kan. Nabi itu pernah satu hari itu ingin dahar. Di rumah itu adanya ada bubur yang miliknya Bariroh. Nabi itu kan menjadi dalam dua, yang lanang Anas, yang putri Bariroh. Mulane dia biasa mawon ora usah sok suci. Nabi pun di dalam putri Bariroh, sing lanang wa Anas. Ketika Nabi mau dahar diingatkan sama Sayyidah Aisyah, innaha li Bariroh wa hiya laha shadaqah. Ini untuk Bariroh dan orang Ansor kemarin memberi dia atas nama sedekah. Karena Bariroh itu cadalem, terus kadang Ansor sakit cadalem Nabi dikasih. Ya sama lah seperti saya misalnya kadang-kadang menghormati candalemnya Mbah Mun karena sing ngidmai guru saya. Saya mulai dulu di pondok itu sering hormat sama anak dalem sampai sekarang karena dulu yang kangelan akhirnya yai yang ngajar saya bahkan tak privat. Sekarang jadi kiai di mana-mana itu sebagian candalem itu dulu tak privat tiap jam 12 malam karena kalau pagi ngurusi tamu. Tamunya beliau kan banyak, nggak sempat ngaji. Itu tak ulang saya. Jadi saya sahabat ya gitu, kalau sama candalem udah sering ngasih. Tapi apa jawabannya di hiya laha sedekah walana hadiah. Serapopo tak pangan. Pikirane sahabat nang ngekeki Bariroh mesti sedekah. Mosok ngekeki aku niate sedekah. Padahal Nabi halal haram makan sedekah. Nabi hanya halal makan hadiah. Tapi kata Nabi enak saja hiya laha sedekah walana hadiah. Ketika sahabat perasaan memberikan Bariroh tentu niatnya sedekah. Tapi kalau saja tahu yang makan saya atau yang dikasih saya tentu mereka membahasakan hadiah. Ya itu tadi ulima ridho ya gak apa-apa. Bariroh ya pasti ridho, yang memberi juga pasti ridho. Kalau ndak jadi wiki. Yo kan yo misalnya Ruhin yo gedeng tenan yo. Misalnya Ruhin yo gawe teh aku, bariku Ruhin ning jeding. Sebagai apa nang jeding suwi ra tak ubi-ubi kan yo malah lucu. Wes ubi ora usah pamit, ubi teh ora ubi. Ora iso terus wiki ngenteni isine sing duwe. Ya goblok kudu nemen-nemen. Nah kecuali dhuwit 10.000 dhuwit andalan ora oleh. Duit hidup dan mati. Apa kan? Duit hidup dan ora oleh dijupuk tanpa pamit. Tapi bangsa sing sepele-sepele. Nah mu'ato itu yajri fi sa'iril uqud. Berjalan di semua napa? Akal. Misalnya kene Pak bis. Ayo saiki sing waroki sing zuhud tak tantang nak iso nglakoni. Misalnya kula kan bolak-balik Bali lewat Jombor badhe teng Semarang. Bayarnya kadang wis tok Magelang. Apa meneh nek bis gak patas, bayangno sing ora patas. Ke numpak kok Giwangan, kula sering ngiri numpak kok Giwangan. Kok Giwangan ben Semarang, kadang ditarik ku semeh tok secang. Terus kowe numpak kok Yogya secang ku gasap apa nyileh apa piye dadi aku takok. Diarani nyewa orang bayar, ayo. Diarani nyileh kowe ora bayar wonge ngamuk, ayo. Nunut. Kok kira-kira wonge yo ngamuk. Lah iku sanggepe ijarah mu'ato, napa ijarah? Dadi ana be mu'ato ijarah. Artine maksude agar numpak yo ape ubal. Kowe yo wis siap-siap bayar. Wonge lah kondektur yo ngerti. Nah wong iki engko bayar. Jajal misalnya kowe min awalin apik kodho. Wah, di Semarang tapi ora bayar. Bisa bam. Wis diawo, bisa apa? Bam. Mau wong ora usah sok waroki sok zuhud. Kula sering ketemu waroki, kula mboten nate. Mboten sesuai akad syariah, imanem sepiro. Lah nek mertamu ning nggonku kok luguh aku ngekek luguh ke salam tok. Terus dia mau wis ngombe teh kok mau muni monggo. Iso wae aku ora rido. Sesuai muni, lah jenenge kiai mesti ridone. Lah masih ora kiai asal wong mukmin roh barang sepele yo rido, sing lomo ora kiai tok, asal wong waras yo lomo. Asal wong waras yo. Lah wong waras ku luwih akeh timbang sing ora. Mane wayat dzalika fi sa'iril uqud. Semua ulama membolehkan akad mu'ato di semua akad. Mane kayak marung itu kan enggak jual beli. Nah, cuma bolehnya ini karena boleh rukhsah. Semua syurahul fikih mengatakan bolehnya itu boleh karena rukhsah, bukan karena izin syara. Ini penting kalau aturaken. Saya ulang lagi ini. Bolehnya itu karena rukhsah. Rukhsah itu kemurahan, bukan karena aturan syara. Maka ada resiko ghubnin fahish, ada kerugian besar. Misalnya wong merantau ning Bali, ning Malioboro, ning Jakarta. Kadang-kadang pedagang sing nakal ya oknum, tapi alhamdulillah kathah. Nggih. Nyongkone bakso, biasanya bakso ning desa paling enak, wis wareg iku mung entek 20.000. Bareng Malioboro dikentel 40.000. Nah, iku resikone mu'ato. Kadang kena kentelan. Paham ya? Mulane oleh iku perkara rusak. Lah mulane nak koyo ngono iku kowe kudu akad-akadan, Pak. Bakso sak mangkok pinten? 20. Oke, jadi ngono. Tapi misalnya ning tanggamu sing jelas gak mungkin ngentel kok terus mau amen tokak takok kan darani kecangkeman. Mbok yo wong ku mikir ngono kok ora ero ngono. Paham ya? Kula nate sarang dolan teng kula, kula nate ngontrak teng Kauman. Jajan iku mulai, ini sangu 50.000, rumah tuku bakso 70, walhasil jajan umpapan tak 70.000, moron kos-kosan gugus untuk arto, piro 20.000 gara-gara bakso bayar iku. Lah umur kok dhek pede, wong sane 50.000 sebuah ki. Jebule jajan umpapan tak 70.000. Wah, repot. Jadi eling-eling nggih, bolehnya mu'ato itu rukhsah, bukan boleh karena itu aturan syara. Makanya resikonya ada ghubnin fahish, kerugian yang buruk. Gitu, misalnya kalau Mustafa nggak sab sandare Ruhin, nyongkone si akrab, jebule saiki wis wah asem. Kan salah duga. Kaya kowe lebih bojomu, pas rukun kan wekku ya wekku Mas, wekmu. Bar jebule kowe jupuk duwe bojomu pas rukun. Kowe banget. Wah, salah duga. Kan ya lucu, mbek bojo men pamit terus kan yo lucu.